iki keringetan ya ajar mola nembang bae lho keringet ya. Ya wong nembang ngakur tenaga. Wong nembang karo tenaga yang ringet. Ari laki ning kono ora balik-balik menti kono. Ya embu bibi wong biasane bakate laki ning kono manggate wong unjung-unjungan kan Ka. Apa sih ning ngono sampean mangece. Mara mangan enak ora bayar sih. Assalamualaikum. Ndak wong eta katek warakaken. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ih kayak kita tuan rumah bae melu waalaikumsalam. Waalaikumsalam. La ilaha illallah Prancis sirakia. Rudi or peta bae laki kita neng-nong bisida. Wis enak sepian bae. Ya ilah lo, laka milike di kamawa. Pada obrolan wong loran kok setungkul temen. Tungkul apane kula mengkel nang nyanyemku. Mengkel nang priwen sih? Ngecepe ning sampean. Apa sih? Orang sampean kadel aku jus ngembur-ngembur ayu be jam yang kerja. Jare sapane? Iku nyanyem. Arep ngerja apa kitane arep digawa sirah? Kula cek kon kerja. Sirah? Iya. Taring temek kon kerja jak karo nyanyem moling sampeane. Bisa jang rowokaken omongin nyanyem gak ah? Kam. Non. Laki wis kaya konon kok seminggu-minggune masih lok ngisi kuno. Kun makuno rahasia perusahaan. Belar patak wer-wer ning nyanyem toline kesirian. Ya beli ngerongokaken ampekane bae wis menggap-menggap kaya kelingan entok lan. Krungu beli ning jabane tamu bruduk-bruduk birang-birang jabaka. Ora pada krungu apa sih? Mana gajeng nyabat lengok nelawang nyem. Lo kaken kesoke mancing ika. Mangga. La ilaha illallah iya ketamune akeh. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ini tamunya kok sakit temen kita ora di apa-apa. Saja ngladeni tamuku nader nglakoni kapan katukaran karo kita kok. Ya masalah pencalonan, Pak. Oh, apa karena pendukung sama pendukung? Wah, bagian lanang kok kudu tak dungsuk-dungsuk akan kita ku. Sing klambinti, Iya. sing klambinti. Oh, sing anak-anune ku, wedanaku. Iya ku makuno. Iya ku memang wedana. Iya, ku kakange anu calon sing beli dadi ku. Ya aja kaya kono, wawabuan wis kune wis dadi. Nyemiku nyem. Melambah ya hari anak bocah kuntilengaken kita ku. Nyong kune duda kita nerangda. Aduh, agung pangapunten samudaya kelepahatan. Niki sanes mawon kurang sopan kangge nyambut tamu, ya termasuk tamu agung. Nggih, mangga katuran. Wah, nggih kula. Anu Sun. Maksudnya mak martamune suwe mah pada dodok. Wataruna Nggih kula. masih kelingan beli, Kemutan ndoro. masih kelingan beli nyam. kelingan sampai mati lah. Aja kayak kono Nyamen Bi. tingari masih kelingan. Aduh supaya rada enak. Rada dipendot merana dingin. Langgam merana mengkidulan. Pengen mengkembang. Mangga. Mangga katuran rasane mah. Eling-eling mangkane eling-eling mumpung ning donya eling mumpung ning donya
Joko. Anjung Gus ngedalaken janji aya deno puna deno kembar kaya sisi cai jadi saksi kekuring Gusti bebejan Margi pasini pahala kembas kaya siwari ukur nyerina Dewen Wakartaman gula itu mendas Didung dasar rata-rata kin dasar telu pantes sepira lamun tingkat atusan ya berarti 300 lamun 200an setengah juta luli 100 wong peci ketitik wong ana pasti ketara wong bener pasti ketara sing dadi kuncine Wataruna Nggih pripun? kin kita apa bisane Kanjeng Wedana sengaja pengen nemoni kaitane kelawan Kang Kuwu Oo ya Kang Kuwu lo bener sing lagi ngadeg sing lagi njabat Nggih. Napa panjenengan iki bagi-bagi BLT takon? duduk santri kami sumelang ditinggalkan hitam di atas putih jaluk tanda tangan terutama wong sing setia dadi cucuk Kang Kuwu Oo Kuwu lo bener Nggih. ya Wataruna Wataringkem karo Nyanyem sing tujuane duit tak bagi tapi tulung supaya ngundunken kubu sing lagi ngadeg sing lagi jabat ning lo bener ya Kang Kuwu Oo di pabawing korek kang ora disangka-sangka kang ora aman kang ora dinyangan sebab dadi weruh ya wat mungkin
wis paham kaitane Kanjeng Wedana Sindang ya Wedana Karpi karo sing dadi kubu sing ora dadi ya kubu Masnun, kubu Pelok. Kin jaluk kesepakatan cucuk-cucuk sing setia kelawan Kang Kuwu Oo supaya ngundunaken secara ora terhormat kuwu sing lagi dijabat ning kuwu Cina Kang Kuwu Oo sing araning lo bener. Jemprit dami sumana ditinggal rumah ditinggal kemaring. Oh, dados tujuane panjenengan Wedana niki bagi-bagi duit Oh, soke nurunaken kuwu sing wis dadi. kuwu ngadeg. Barang anu kula ku pendukung setiae Lah, iku mula suaranya tak bayar wakaruna wataringkem ya ora percuma. Bener kudu Kanjeng. Dadi kelawan cara sing kaya mengkenen supaya mengko kerjasama saling nguntungaken antara kawedanan Sindang kelawan rakyat sing ana ning lo bener khususnya ning wilayah Majakara, wilayah Pemayahan. Lamun wis ana penandatangan secara sah Eling panten berarti kuat. Iya, Oh, Ya konon. punten indane lamun gelem kabayarane pira? Si takut Beli bayar. gelem siji tek loro. Loro. 2 juta. Beli gelem loro tek telu. Ditelu. Dari wong siji 3 juta mah yayu ya bapane. Ko. ya ambar kita mah terserah siran cak persetujuan. Bapane sing penting mah duit. Ya karuan hari ndeleng duit mah sapa bega pengen. Nah, Pengen kagarep nyalon masih kene masuk kene diterima. Wiciri kawang janji datang di kawang minggat mana mene wis waktune mana mene wis kudune Nyam, nyam. nyam. Pengen duit beli. Pengen duit beli mau kebro di sawiran. Kagian bagi-bagi duit. Ya punya duit apa ngurang-ngurang arep dibagi-bagiaken kok. Aduh, pleng. Wah, Kartaman, wah dukun. Ya kayane masing mau ngrimut yang delengaken duit. Ya ningati mah kaya-kaya mah pikirane wis ado. Oh, ya larak lirik bae kudu. Ya sing mau. Aduh, kaplek. Ya kuna ku duit pahit ta duit manis sing bakal dinekaken ku. Duit pahit bisa manis, duit manis bisa dadi pahit. Oh, Tergantung situasi. Oh, Anu kula nek kongkon ngawula ning sampean ya diarani ngaula ya kena sebab mengko bakal dadi kongkonan nyanyeme. Mau ora dirungok kena mau Ku. dirungok kena aja mengulang-ulang mau kedirungok beli sing ngomong ka. Oh, mengkonon kono nyam. Kuping ku. Bu kita mah beli krungu ado ning kana. Cak priwen ku nek ku duite ku duit beneran ta duit bodohan. Duit beneran. Kin ki duit ki arep tak bagi-bagi karo cuma-cuma. Ya, gratis Sebab kudu. tujuaning pihak kawedanan kin ki sawise ya sedulur adik ya, sing nyalon pribadi ke adik kita karena nyem ya, Masnun ka pelok ka ya, arane mah Masnun mung ketelane pelok ya, nyalon pribadi sing dadi kan kuwu Tan Kuibeng. ya, Oh sing diarane ya Kang Kuwu Oo sing ana ning wilayah lo bener. ya. Oh kian kanggo bisa nglengseraken kubu sing jabat dukungan rakyat lo bener, dukungan rakyat Mayahan wilayah Majakara. Kinki suarane nyanyem kita bayar karo cara ngundunaken kubu sing lagi ngadeg, kubu sing lagi jabat Kang Kuwu Oo, kubu sing lo bener. Carane tek bayar karo duit siraki nyem. Kula rakyat cilik ku bisa ngudunaken wong gede sing Ya bisa. kelawan cara apa ku? Ya kelawan cara sira iki ngungkapaken suarane rakyat.
Oh, tujuannya siraki engko kumpul ning lapangan sing ngambak supaya parek karo pejabat-pejabat desa sing ana ning lo bener. Ya. Tujuannya siraki ngomong supaya lantang siraki. Ya. Mundun kang kuwu oo. Ya. Mundun kang kuwu oo. Ya. Supaya mblesak-blesakaken reh ning kang kuwu oo kan pendatang asal sing Cina. Ya. Diarani kang kuwu Cina, kuwu lo bener. Dadi kelawan cara kunyanyem tek bayar wataruna wataringkem mundunaken kang kuwu oo yen wis mundun tek tambahi maning pira njaluke nyanyi. Menek kula mau suwe-suwe wis paham. Ya. Oh. Otak dagang. Bener ngono. Beli panas, beli derep. Aja batu celebut-celebut bae. Loro. Oh, rata-rata sejuta. Kunko. Iya, Wong siji sejuta Wong kudu siji ya. sejuta. Oke, wataknane wis aja pikiran-pikiran dawa, pikiran cendek bae. Kok sukiki liwet ta beli konon, Mbak. Akeh bature beli kok. Akeh bature ceke. Hitung. Terima baik Wah. 10 jutaan. Oh, 10 juta sejutaan. ja. Ki, Ayo. kone barang anu waya setor gini. Ya iku lah sing aran kebutuhan iku tinggal nyanyem. Nggih. Gulane kari pira kuno setitik gula mah. Sedidik kapan nyungan duit segebek kaya kenen. Masa sedidik bae siraku. Akeh njaluke pira sirane. Ya sing pada konon ka. Iya rata. Mulai nung pada ora. Ada cek ditung. Ya nyemelos ya. Oh, Jadi gulane kono ngomongnya priwen lamun wis tekaning bala desa lo bener ki. turunkan kuwu oo. Turunkan kuwu oo. Kuwu Cina. Kuwu Cina. Kuwu duduk kuwu pribumi. Duduk kuwu pribumi. Turunkan kuwu oo. Turunkan kuwu oo. Nah, toli. Ya kanggo ngapalaken soalnya. Ya, turunkan kuwu oo. Harus dipakai duit mak kenceng. Mau main jainda. Oh, konon kono wae. Kapan waktunya kini? Ya, hari cekake demo. Oh, supaya ngumpulaken sebatur-batur toli khusus pleng kanggo nyanyem. Dadi nyanyem iki awake diblabur. Oh. Diblabur ireng karo ter. Ambil aja ketenger. Ambil aja ketenger nyanyi. Supaya aja ketenger nyanyem. Ya, Sebab ya. hari nyanyem kan wong lapangan wis weruh kabeh kene nyanyem. Ya ya. Oh, cawis diblabur karo ter, ya tulisane ki dinggo dikalungaken. Paring arep nyanyem. Oh anak belak bagak. Ana blabage ning ngarepe. Priwen munine belak bagakku. Ya pendukung setia kang kuwu Masnun kang kuwu Pelok. Kang kuwu beli tadi. Iya, kok sedela maning dadi. Sebab ya mau kaki karo duit sing tek bagi ning sira ki nyem. Siapa sing dadekaken? Sing dadekaken. Ya. Ya atas dukunganing rakyat sing rasa disakiti karo pihak sing dadi kang kuwu oo. Oh, ya. Ono ya ki termasuk Aja kakek pitakonan. iya. Praksin penting kita mau Terima duit, sirah. gede, terima duit. Oh. Ha Ha konon. Susah nih wong gede merana-meranane Oh, mah. Kapan bener. kini Gusti kapan? Sukiki Kumpulin yang endi? kumpulin ning alun-alun Jakara, alun-alun Mayahan. Tak Ya. kumpulaken ning kono. Oh. Apalaken mau ka priwen kana Ayo. ngomongnya ka priwen ngomongnya. Turunkan kubu Iya Nah, iya terus. Turunkan kubu Oh Nah. ya. Kita dukung kubu plek. Ih, Laura Aja kunku. kuwu pelek. wah, ajak kuwu pelek. Kuwu pelok. Nang duit. Awas. Wataringkem gila-gila. Turun-turun aja Aya. salah kun. Ya wis ayo ah. Ayo. Ayo, Pak. Ayo Wataruna. Ya, Ya, ya. ayo Wataruna. Ayo, ayo. Ayo ning ngarep. Ayo ning ngarep. Ayo ning ngarep. Ya ya. Ayo. Ya ya. Ayo. Oh. Turunkan kuwu oo. Nah, dia- Turunkan kuwu pelok. ya kuwu pelok sing kudu ngadeg sing jaban. Ngajak beli kelingan. Ayo diapalaken nyem. Kapalakan kau sejalan-jalan. Jeng. Ya, priwen Pak. Kanggo seterusnya priwe kini. Ya sesuai karo rencanane ning kono. Hari pihak lapangan kan wong-wong cilik. Iya. Hari pihak kita wong gede kan cuman sekedar mantau gini Mantau plek. sing kadoan. Aja sampai mengko ya situasi ki dadine pecah ruwet gara-gara pembagian duit. Hari di saat lagi sepi kita ki zona aman gini. Iya, bener. Sebab langkah sing weruh, Iya. langkah mata-mata sing curiga. Pihak kawedanan sindang. Oh, konon.
Aku selanjutnya kin mendikin. Lah, kin wakartaman ya sing biasa mau ke pojok papat ke ora. Iya. Ya supaya mengko kebul kukus yang menyan aja sampai anane pengaruhe ya terutama pengaruhe Kiai Suraji sing mayahan iki mengko bakal mancing perhatian masyarakat sekitar yang Majakara lan pemayahan. Aja watir pojok papat bakal tak aling-alingi kelawan pagar goib. Hari urusan goib maning kono kene wakartaman sing kudu tandang. Ayo plan, aja kelayatan priwen perkembangan rakyat. Lo bener rakyat pemayahan sawise kubu oo lengser orang jabat ngadeg dadi kubu ning lo bener. Ayo kami para cocok bubar kita deleng ning lapangan. Bubar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga santri kelawan rakyat desun sing mayahan lo bener sindang katut mantunisun wis ciri kegawat janji kelawan keturunan Senok Jamilah diparingi kewarasan oleh rahmat lan barokah saking Gusti Allah. ngadat kang digawameng Ari bokatan kula arak-arakan Ari kun ku tamu sing ngendi ya pantes yongku